Asal. Wes kita akhiri teman-teman vlog siang hari ini. Wes. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Kembali channel Kipin channel. Ini ceritanya mau beli jenang gua. Mau Pak Per dus. Esbil jenangnya. Ya bakul sini kono. Lagi gua. Nah, jenang gua. Cek. Oh. Apa ya Pak Per semua? Guys, semua tuh. Nek, tuku jenang. Dibungkus sapa ora? Bungkus. Kok kate kene bungkus e. Oke, Cek. Lor. Lah kok jenang iki ndi kok? Dulu. Tepo kok gak enak iki piye bakul kok sok. Pul. Jenang 3 bungkus. Jenang piro? Nek bungkus e Apa ini senalu tehan, no? Ya. Itu tangkap ya. Pak kayak puas. Aku kau nanti ya? doyo jam mlaku. Hah? Kau nanti ya? Bajingan apa? Lagi mau kena lagi gak Jawa. Mulai kontrol ngeterno. Ora nggo Wis kan kok apa to jadi? scrub leng, scrub cangkem. Nanti ya? Rene sekrop kok. Jenenge telu. Jenenge telu. Masuk ya kayak. Yo, Maya juga. Mae sapa? Omae sapa? Jenang. Kira aja. Tepo le Tepo. Tepo apa pecel tok kok tepo sak. Tepone je. Oh, tepo le ada, Bos. Oh. Malah karo Kipin dhewe iki lah rame. Tas. Kamu mau belajar apa sih? Tepo lawar. Iki sak arep bungkus sama Mbah Per jare. Gelem ora wong. Sapa Mbah Per? Tepo lawar. Oh, anune didhewekno santene. Gak tepo Pak Joko. Oh, tepo to. Dicampur wis loro. Campur wi. Campur kali kita yo. Tahu ta sing wi campur. Yo kilo kakek 2 kilo. Wis sak meri wis tok. Kau bang lemes nih kalau nggak ya. Apa tante kau sampai kecil lalu gitu kalau nih kalau. Lalu kayak ketane, Bos. Sitok iki lho kayak ketan. Ketane ireng, Guys. Nah. Jenenge, Guys. Yo ketan ireng. Oh, Dicampur, wedhuk lho nek njupuk. Keduk wis tetet. Bertani ben seneng wonge, Bos. Pak Per. Wes, karo apa? Wes. Tepone lawas gak? Lah, bose laporan sik. Oh, Mas adikku mulane pin. Isuk Mulan nganu, reksa. Bujuku hamil. Wis dibojo ben aja. Ya. Bilang betok. Kecil lagi pikoro kok so. Tanggulan lagi. Petang betok. Yo. Petang betok kan lagi kecil. Iya. Ya. Tepo. Iki bos iki mau ngeterno Pak. Keseruan iki. Kalau kemana ini gagas? Yo. Ya. Iki bos mau ngantar Tepo karo Joko. Ngene Pak Per. Super karo Gus Novi.
Lah aku belanja ayo. Kan baper ya. Gak belum mau ya. Kowe. Bos perjalanan, Bos. Perjalanan Di kota Solo, masa kota Solo? perjalanan berikutnya Pak Werno bagus. Kok dilanjut lagi, Bos? Mana Pak Ber? Iya, Pak Ber, piye? Potokane kene, Bos. Anu gawakno jenang. Enggak, kok ini tidak. Tidak. Jenang sitok karo ngono nggo. Kurang murah. Lu Wis toy putihan kurang murah. lu toko. Lho kowe karo kono. Itu kayak emas kono. Mah kono. Malah tindek. Nah, kurangnya kurang. Kurang bro, kurang loro ya. Oke, tak tambah. Wih campur karo nganu ya, ketan ngono ya. Ya kurang loro, Bos. Ki kembali lagi, Bos. Wis to. Ya aku tak susul nang ning mah. Tak parane omahmu. Parane ning mah, Bapak. Kurang loro. Gawe tempo ora? Tempo lawar. Pecel. Oke yo. Ayo. Yes. Mau dicegat Pak Firno, Bos. Cegat kene. Ning warunge Dodek. Ya weh. Ternyata jenenge masih kurang karo njaluk tempo pecel, Bos. Nah, dilanjut lagi, Bos. Ternyata kurang, Bos. Kurang loro. Ternyata kurang 2, Bos. Orang teko mati. Urut teko omah, Bos, ndek gone Dodek. Pak Perto. Jenenge loro karo tepo pecel. Kok lawar iki. Cocotmu pin. Kowe apa to ngamuk barang iki? Kok tepo lawar ya apa to? Ini lama kan dan aku ndang kukut. Pecel. Kurang loro, campur. Sama apa ya, Doro? Yo. Tenang ae. Mumpung aku duwe rezeki. Udah saya telan. Kada papan. Bulan meneh to, Dik. Gak apa-apa tapi Oh, engko digoreng none. Kiri apa to? Cek bentar jenenge wi. iki goro-goro to. Wedok kan. Sabar. Lah anu muciking nih. Teng griya Mas. Kok gak metu digaren? Nyong enggak tahu saya. Yang enggak tahu. Nyongnya gak ngetot. Iki apa ki? Rondo royal anu iki. Dos. Gandos dicokot. Mari nek dilanjut lagi teman-teman ya. Ya apa tuh dilanjut Oh, terus piye? Terus Lagi piye? meeting keplok kok piye to? Nyemplok. Masalah apa? Nyemplok. Jenenge apa? Terno. Masa tuh beda betul ini. Papan tuku paper Lu paper iki dia mau wis. Wes akhir urut teko Mas. Saya taruh kong sik. Aku mah udah paper, iki go jenang. Ya aja mikir iki. Piye? Urut teko Mas ndak. Kok ini anu gede. Iya. Ternyata Nek kurang jadi. Kayak gundang Oh jalur nih. Era masalah palamu ya. Kurti. Wong tua oleh sehat. Yo, jono kudu wong tua iki yakin lho, Bin. Kowe nek kowe wis gak duwe Pak, ya, tapi duwe mbok. Tapi yo sitok iki diman-eman dalam arti iki. Pak Peri bayarnya kudu. Yo ijo to. Wis kowe dulurmu. kabeh iki semua. Jadi kudune yo njaluk yo ditukokne. Iya. Ngono lho. kurang lebih 50. Ya lho. Gaya ramu mbok gopo. Lah, kalau su iki lho aku. Salah sudah boleh. Saya kira bunten lagi lho. Alah, suwi iki kok. Kan mbok dhewe kayak matok. Ya, Kan bisa gusu. gue dhewe. Oh, Kene los gak boleh lele. Oh, malah satu Gak ibu boleh dhewe lah. losen. aku edan. Lah masalah sing penting gak ngentekno kayu ra. Lah bila. Sing penting ora Nah, buat ceritanya. Apa aku ngopi? Jenang. Malah. Mau tegat Pak Per. Ternyata Pak Per masih kurang. Ora neng mah. Mulai tenanan dong. Oke.
Bentar lagi nyampe. Oh. Nah, cukno to. Tepone kena papir. Gila. Tepo ket pecel papir e. Kena. Jenang kayak guri. Jenang. Gila. Kok ning ngono kene wong? Ning lor. Mosok iki jek tak tukokno kono. Ke bos. Aku lagi pertama kali ya. Melebur ini. Iya. Heeh. Enak mau perang. Lah, tengok. Ketok yang mang Fatah sapa ya sing metu. Enggak ada orang apa. Ketoke Fatah mang sing metu. Ya. Oh, Samsung. Kowe pin wayahe. Samsung metu bos. Karo Nek meneh Fatah njuk montore nopo? Motor RE. Bu metune ning ndi? bosnya keluar bos karo Samsung. Maka Samsung berenang masih. Ini kamar paling mah ini. Ini lagi pertama hari ini aku. Ya tapi. Antep ini. Pakai loro. Oh, renek bos wonge. Barok renek. Patah. anu montor Oh, karo apa? jadi langsung Oh, dhewe. Ya. Wae dah dipangan papir. iya Dendang sehat. Andek mau dicegat ngene sudah. Iki golek guse apa? Pizza to. Oh ngah. Gampang kok. Kadang tuku jeneng kuwi tok kok. Ya. Ini golek nopi yang metu wonge kok. Wis enek buat Mbak Yul. Mbak Yul terkaya pakai jenang. Tapi wonge gak ada. Masuk kene ning mah wong. Metu wong. Tekan. Oke, nomai bos. Cepet kolam renangnya kayak enak anu. Kebetulan sone kebetulan. Ya, kebetulan Samsung. Berarti ada jalan. Ditangsi dulu. Kok dilanjut? Piro diparani nang omahmu yo. Malah metu. Diparani nang omah wis kok dilanjut lagi, Bos. Iya, bisa. Pangus mari pin. Saplor iki kayak ternyata kayak gone Gus Nopi, tapi orang keluar. Oh tak kira iki kae. Metu karo Gus karo Gus iki wae. Ah, kuwi kae satu kolosinya. Nyalot sih nyejal, nyalotmu nggak ya? Baleni nah. Kalau Gus Nyalot ndek mau lho. Jangan marani Gus tak kolosinya. Asal. Wes kita akhiri teman-teman vlog siang hari ini. Wes, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.